Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shirath. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya amin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullah al-azim li wa li walidayya wa li ashabil aqrab al-wajibati alayya ولمشايخنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا شاء وسع كرسيه السماوات والأرض يئوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نبا إنها أولانك إنها متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون قال غير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع
تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين قال يا موسى اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هؤلاء متبر sak temene mengkono-mengkono wong akeh sing nyembah berhala kaum-kaum tajhalun niku sing nyembah berhala kaum sing nyembah berhala sing dilewati kali Bani Israel terus Bani Israel njaluk digawekno koyok ngoten niku diterangno kali Nabi Musa inna haulai sak temene wong akeh sing nyembah berhala iku mutabbarun iku rusak apa mabar masyaallah hum kang utawi si kaum iku fihi ing dalem ma wa batilun lan batal apa ma ora bener batal apa ma barang kanu kang ana sapa si kaum iku ya'maluna iku nglakoni sapa si kaum ciri Nabi Musa wong-wong iku mau sing nyembah berhala sing kuwi kabeh pengin digawekno berhala kaya wong wau iku rusak ndak ana paedahe bahkan membahayakan apa sing tiang-tiang teng mriku nggih niku nyembah berhala lan ndak bener lho kok ndak bener lho iya wong watu kok disembah watu dipahat-pahat dhewe disembah-sembah dhewe nggih wong dinginane watune dipahat kan yo dipahat ke yo loro mesti. Nggih napa mboten nung ditatai menengae kok dadak disem. Disem disembah. Nggih. Kala dawuh sapa Nabi Musa aghairallahi ana ta ing liyane Allah. Abghikum nopris sapa insun kum kating sira kabeh ilahan ing pangeran wa wa hale utawi Allah iku faddalakum iku sing utamaaken sapa Allah kum ing sira kabeh alal alamina ing atase wong alam kabeh ing atase wong alam kabeh maksude wong ya wong alam wong donya. Ciri Nabi Musa apa aku golekno pangeran sakliyane Allah? Apa aku golekno pangeran sakliyane Allah? Padahal Allah niku luwis ngekeki keutamaan nang sira kabeh ing atase wong alam. Ayat iki dikis senjata kali wong kafong Bani Israel sampai dino niki. Bahwa merekalah orang yang paling mulia
seluruh dunia. Krono nopo neng Quran lho dijelasno wa huwa faddalakum alal alamin. Nggih. Alal alamin niku ya nopo nek nerangno. Nggih ketika utamane Bani Israel ketika waktu Nabi Musa utama utawa zaman biyen ketika mereka orang-orang iman. Nopo malih nabi-nabi banyak dari Israel, tapi ketika zaman Kanjeng Nabi ndak iman dateng nabi, mereka hina Pak, diusir toko Madinah, diusir toko Palestina. Wis mboten utama, dadi utama niku ketika zaman para nabi, zaman Bani Israel, sing nabi ne Bani Israel, sing Bani Israel iman kali para nabi. Ana koyite ya iku iman. Nggih. Pun wa wa faddalakum 'alal 'alamin. Wa wa faddalakum 'alal 'alamin. Buktine pun di wa wafaddalakum alal alamin yaiku ngutamaaken sira kabeh ing atase wong alam wong dunya ya pada saat niku diutamakno buktine pun di nek niku diutamakno saat niku wa id anjaynakum lho iki lho sing nuduhaken sing dikarepno utama ndak utama sak lawase kaya anugrah sak lawase tapi diiling no kalina bisa wa'id anjainakum lan ing dalam waktune iling ing dalam waktune nyelametaken sapa ingsun kum ing sira kabeh walhasil tiyang Bani Israel sampai dino niki membanggakan diri orang suku yang paling termulia sedunia nggih okay? Merasa suku sing paling mulia sedunia. Mulane dhewe sadikung adiguna sampai dino niki. Wa id anjaynakum la inda lan waktu nyelametaken sapa ingsun kum ing sira kabeh min ali fir'auna sangka keluargane fir'aun golongane fir'aun. Masyaallah. Yasumunakum ngicipaken sapa si Fir'aun kum ing sira kabeh soal adabi ing bangete adab ing olone adab nopo niku isine yuqatiluna abnaakum mateni sapa si alu Fir'aun abnaakum ing pira-pira anak lanang sira kabeh wa yastahyuna lan nguripaken sapa si ngejarno kan mesti iso nguripaken mesti ngejarno urip to nguripaken sapa si alu Fir'aun nisa akum ing pira-pira wadon sira kabeh wa fi dzalikum lan iku ing dalam kawis kasebut dipateni sing lanang-lanang sing wedok dijarno krono pertama krono Fir'aun dipengaruhi oleh tukang ramal bahwa pilih badhe wonten tiyang sing badhe ngrebut ngrusak kekuasaane si Fir'aun akhire Fir'aun duwe keputusan bayi lanang-lanang dipateni nomor loro winginane dipengaruhi kalih tukang sihir. Apa dijarno Musa iki nek jarno Musa iki badhe ngetokno kita teko bumi Mesir. Akhire diputusno sing wedok ditetepno, sing lanang napa dipateni. Mulane akhire kaum Nabi Musa diuber-uber kalih sinten Fir'aun. Ngoten niku Pak genosida jene Pak. Mateni suku. Niku mboten zaman biyen tho Pak. Saat ini kita masih wonten. Sing cedek temudi kita teng Asia Tenggara teng Burma niku tiang punti niku tiang Islam sing napa namine suku napa
Bali dientai sampai terusir, terusir dari negaranya. Nawat samnamine Rongia. Niku suku minoritas Islam di daerah Buddha, teng daerah Burma. Burma itu Muang Thai mbiyen gitu sih. Niku diuber-uber koyok Fir'aun ngeten iki, dipateni diuber-uber sampai metu teko negarane teng Aceh wonten saniki, teng Saudi wonten tiang-tiang rong. Tapi mlayu teko teko negarane. Bayangaken panjenengan kula jenengan mboten atus dikonokno. Ya apa wong diuber-uber mbek tentara mbek anu terus temetu teko negarane ndak nggawa apa-apa. Bayangaken, katek terus nekat akhir numpak perahu. Nggih, numpak perahu wis jenenge numpak perahu, perahu cilik ya. Ono kalane iso mati. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Podo kali tiang-tiang beberapa negara nggih sing ndak aman ngoten niku untung pokoke negara niku nek wis lah walaupun panganane akeh tapi nek ndak aman niku yo yo mboten molane Allah Subhanahu wa ta'ala alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Niki iki niki niki anu Pak, niki niki syarat negara tenang gini. Pertama makanan pokoke wonten, nomor kalih kudu ana keamanan. Kok salah siji mawon kok ndoten nenten mesti wong sengsara Pak. Mesti wong sengsara. Pun alhamdulillah teng Indonesia yus walaupun wis mangan-mangan nopo wis alhamdulillah ngoten nggih. Luntas-luntas, kenikir-kenikir, telo-telo, rambanan, wis rapopo, sehat malah nggih. Dan pun wa wa'adna menapani wa fi dzalikum bala'un utawi ujian min rabbikum kang sangka pangeran sira kabeh adhimun kang gedhe wa agung Pak. Ana wong diuber-uber kate dipateni kate ditokno teko negara berat napa mboten? Berat Pak Azim tenan. Kula mbayangaken tiang-tiang sing golek suaka ngoten niku dari timur tengah terus mantun golek suaka dateng Australia Pak prau cilik. Bayangaken banyak yang mati di tengah kuatas yang mati. Ketika perang Syria mboten aman, kuatas tiang nyebrang teng Eropa nekat Pak numpak perahu cilik-cilik sing mati kerem saaret-aret. Termasuk sing tahu teng Perigi niku nggih tiang golek suaka nih. Tahun pinten teng Perigi niku geger wong dari Afghanistan. Krono ndak aman kok. Nggih. Contoh-contoh ngeten iki molane nek wong kok ana teng medsos kate ngejak tukaran gara-gara pilpres, gara-gara pilihan. Desa banget cara kula. Desa banget presiden paling 10 tahun tapi nek geger donya niki Pak. Indonesia ndak aman. Loro kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Coba bayangaken misalkan ndak aman Irian, ya apa duluri dewi sing teng Irian wong Jawa-Jawa nasibe. Jangan bayangkan. Okay. Kasus Sampit pun menjadi pelajaran kita. Banyak orang terbunuh, ribuan orang terbunuh gara-gara fitnah. Sampit Kalimantan Tengah. Bahkan pondok pesantren dibakar, masjid dibakar, ente-entean. Teng Irian kata rencang kulo namine sinten niku kulo enggak ada rencang sinten enggak ada pondok muridi 1000 lebih teng Irian Jaya Kyai Mangsur namine lho niku nek sampai terus mari ngono mriko ge gemboten aman mulih kabeh Pak niki kulo rencul kulo nerangaken wa fi dzalikum bala ummir rabbikum ngerti nggih bala niku mboten aman niku bala. Karena mereka akan dibunuh laki-lakinya walaupun perempuannya dibiarkan tapi dibiarkan untuk menjadi budak. Wa fi dzalikum bala ummi rabbikum. Pun niki telas ceritane Nabi sinten?
inggih punika Fir'aun kalih sinten Bani Israil. Tapi niki cacik wonten terus tak duwa panjeritan Nabi Musa ten surat Al-A'raf niki duwa. Wa wa'adna niki sebutin ten hubungane kalih sinten kalih Fir'aun. Fir'aun wis matek. Fir'aun wis matek. Ning crita niki lah maksud ya nek Fir'aun wis mati nggih ning crita niki Fir'aun wis matek. Wis ora ana wis pun dislametno sangka segara Fir'aun mate ya terus wong-wong dadak gawe ulah kengken gawe nono wowo pangeran berhala diilingno kali Nabi Musa nikmat-nikmate Allah dislametno sangka Fir'aun pun saniki sebetulnya kali hubungane Fir'aun mulai niki hubungane Nabi Musa kalih kaume kalih sinten Bani Israil. Wa wa'adna lan janji sapa ingsun Musa ing Nabi Musa salasina ing dalem 30 apane lailatan wengine. Lailatan apa wengine ya nopo Nabi Musa badhe didawi kalih Allah Subhanahu wa taala ketika selesai 30 dino. Tapi engko ditambahi pinten 10. Terus mari ngono kudu tirakat. Tirakat inggih punika poso. Poso inggih punika bulan Dzulqa'dah. Bulan napa? Dzulqa'dah. Berarti mantun sapa? Mantun Syawal. Antun Syawal. Mulane wong mari Syawal bulan Dzulqa'dah iki rapate ana wong ngawin. No. Siapa wayahe tirakat. Wayahe tirakat ndak wayahe pesta. Apa madakno kali niki wallah taala wis wisowah. Tapi wong Jawa biasa nek Dzulqa'dah rapate ana wong nga. Nggih. Wonten. Selo niku juara nggih. Nggih. Nek ta mriki selo wonten sing ngawino? Jarang. Jarang. Suro. Jarang suro nggih. Oh nek nggon kula tasik kata, ra patek kenal Matraman nggon kula suro niku. Ndak ana ngumbah keris masalahe. Pun. Dzulqa'dah berarti napa bahasane? Selo. Jadi poso Nabi Musa 30 dino. Bismillahirrahmanirrahim wa atmamnaha lan nyampurnakno sapa ingsun ha ing salasina lailah bi asyrin kelawan 10. Bi asyrin kelawan 10. Berarti pinten? 40 dino. Mulane 40 niku engko keramat. Jere wong oh 40 niku engko keramat. Tirakat iku 40 dino. Tirakat sinten Nabi Musa. Nabi diutus umur 40. Mulane wong marani 40 engko keramat. Nggih, Nabi yo mboten sadine nekati 40 petang kowe. Mulane latihan jamaah petang teng Madinah lho. 40 jamaah. Kira ngono niku 40. Wong niku nek 40 dina jenengan nyubi 40 dina aja pot tahajud, aja pot jamaah. Insyaallah mari 40 dina eman jenengan mboten jamaah. Syaratnya ndak pot le 40 dina dicubi mawon. Blas ora pot 40 dina terus jamaah terus. Mari ngono arek kaboten jenengan badhe ninggal. Nek teng Madinah jane kurang aku ngarani. Iku duduk malih duduk 40 dino tapi 40 jamaah. Mulane wong mari kasih kadang-kadang cek iso ninggal jamaah. Kurang. Mboten dalile wis wong niku sing penting istiqomah. Mboten mohon nggih, mbuh 40 dino, mbuh 50, mbuh pinten niku nggih monggo. Tapi wong-wong rata-rata gawe ukurane 40. Niki
Wa arba'ina wa atbamnaha lan nyampurnakan sapa ingsun ha ing salasina bi asyrin kelawan 10 pinten berarti 40 dino. Fa tamam mbah mun niku pokoke petingan 40 dino eling sering didhawuhi mulane cung nabi ku di umur 40. Wong ku nek wis 40 ya kudu leren. Leren sing elek-elek arep paham ya. Wis tanggole ku ya kudu leren sing elek, elek. Krana wis penyakite wis akeh 40 iku wis kolesterol. Samurat. Nggih, lho mboten 40. Wis niki rupane sing teko to mriki 40 kabeh niki. Wis kelewat. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Fatamma miqatu rabbih. Mongko tum sampurna apa waktu janjine pangerane Nabi Musa. Janji napa? Janji didhawuhi Nabi kalih Allah Subhanahu wa taala. Dadi didhawuhi napa? Nek wis 40 dina engko wis akhir badhe didhawuhi dening Allah Subhanahu wa taala. Pun arba'ina hale 40 apane lailatan apane dinane waqala lan dawuh sapa Musa Nabi Musa li akhihi marang dulure Nabi Musa Harun rupane Harun ukhlufni ganti yo sapa sirani ingsun fi qaumi ing dalam kaum ingsun wa aslih lan agayo bagus sapa sira wala tattabi lan ojo anut sapa sira sabilal musidina ing dalane pira-pira wong kang agawe kerusakan kabeh. Dadi Nabi Musa niku diutus pertama dening Allah Subhanahu wa taala kengken moro teng Fir'aun, kengken dawuh teng Fir'aun, kengken apa, kengken dakwah teng Fir'aun. Nabi Musa ngeroso ndak mampu korono. Nabi Musa niku cedal cedal napa kok cedal? Jenengan sampun semerap ceritane waktu cilik jambak jenggote Fir'aun, digendong Fir'aun dijambak jenggote. Lah Fir'aun curiga pak, oh, jangan-jangan iki sing kate ngerusak kekuasaanku. Jere Siti Asiyah kan garwane Fir'aun, bojone Fir'aun. Wala wong lari cilik deloken pun sampean dikeki anu mawon, dites mawon. Dites sing situ apel, sing situ mawa. Kira-kira milih apa kok dites tenan Pak, sing situ apel tok mawa jenenge bayi. Ya mewe mawa diuntal. Akhirnya dadi cedale Nabi Musa. Lah Nabi Musa kroso. Loh, Nabi Musa kroso terus matur jenengan utus huwa afsahum minni lisanan, jenengan utus dulur kula Harun Gusti bareng kula. Jadi Nabi Harun niku berarti dadi nabi atas permintaan, atas katebilece, atas napa usulan rekomendasi Nabi Musa. Mulane kaume nyantole dateng sinten? Nabi Musa, walaupun cedel percayane niku teng Nabi Musa walaupun cedel. Napa sih pelajarane? Uang niku Pak duwe kelebihan-kelebihan. Ndak mesti uang sing pinter ngomong terus mantun niku duwe kelebihan yang tidak dimiliki oleh yang tidak pinter ngomong. Mulane uang ndak kena dinilai songko ngomong itu. Ono uang ndak pinter ngomong tapi mungkin dhek nopo akhirnya diterima oleh kau, dipercaya dan walhasil krono Nabi Musa luwih dipercaya benjing. Kalau ini jadi ceritanya benjing. Ketika Nabi Harun ditinggal oleh Nabi Musa, tidak patek direken di kaumnya. Krono sing direken yaitu Nabi Musa. Tidak patek direken. Mulanya Nabi Musa pesen kue
ya ojo melok-melok dalane wong sing gawe rusak. Krana wis dipeseni ngoten binjing weruh kaume tetep nyembah berhala, akhire dicengkewing Harun niku, Pak. Ngerti dicengkewing? Jenggote dicekel, sirahe dicekel, dijambak ngoten niku, pek sampai pegele Nabi Musa. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ja'a Musa limiqatina. Arikalane teko rawuh sapa Musa Nabi Musa limiqatina marang waktu perjanjian ingsun. Limiqatina marang perjanjian waktu perjanjian ingsun wa kallamahu lan dawuhi hu ing Nabi Musa sapa rabbuhu pangerane Nabi Musa. Kala mongko dawuh sapa Nabi Musa, Rabbi, duh pangeran ingsun, arini mugi meruhaken panjenengan ni ing ingsun, angdur mongko ningali sapa ingsun ilaika marang panjenengan. Nggih. Wong niku wae nek wis krungu swara iku biasa penasaran napa mboten dateng sing nyuwara. Penasaran. Wong teng pundi-pundi nggih ngoten. Wong krungu suarane tok mbek weruh wong e remen demenan pundi. Jenengan delok pengajian ora ketok Habib Syekh. Kira-kira pengen nyedhek napa mboten? Nggih ngoten niku Nabi Musa pengin. Tapi wong Allah wis dawuh la tudrikul absar wa wa yudrikul absar. Allah ndak kena ditelok kali mri pat akhir Allah dawuh walakin wan qala dawuh sapa Allah lantaroni nek lan niku wis napa zaman istiqbal linafil istiqbal ora bakal apa ora bakal nek wong Jawa ya ora bakal nggih hah mosok ora kate mboten ora bakal. Ora bakal ndak mungkin ora bakal ningali sapa sira ning isun. Wis walakin ingzur tetapi ini ningalono sapa sira ilal jabali marang gunung. Fa inistaqarra mongko narikane tetep apa gunung makanahu ing dalem panggonane gunung. Fasau fataroni mongko bakal ningali sapa sironi ing ingsun. Wis ngene ae. Aja ndelok gunung. Aja ndelok aku. Kuwi ndelok gunung ae. Engko nek gununge iku tetep aku tak muncul nang kono nurku, tak muncul nang kono kuwe kok iso ndelok berarti ku iso ndelok aku. Wis. Fatalamma tajalla mongko arene ngedeng sapa robbu pangerane Nabi Musa sing ngedeng terus para ulama namung nure mboten langsung zate namung nure Allah ngedeng dateng gunung lil jabari marang judud zate Allah tapi nure mawon ja'alahu mongko ndadekaken apa tajallahu ing gunung dekan ing ajur napa rusak jenengan ajur to rusak dekan ing napa niku ajur to rusak dekan ing ajur wa kharra lan jungkel sapa Musa Nabi Musa saikon khali kelenger semaput kelenger niku napa semaput begitu Allah nuri mboten Allah nampak teng gunung. Gunung ini ku langsung boten kiat meledos. Ya krono gunung ini meledos utawa ajur Nabi Musa akhir ya kleng tidak mampu. Mulanya kita boten sakit ningali Allah teng dunya. Ojo ningali Allah, ningali makhluke Allah loh. Sebagian boten mampu kita Pak. Boten percatus. Delok napa? Nek boten percatus jenengan delok srengenge. Sinten sing wani nyubi coba kula tuku. Dibayar pinten sak juta rong juta. Bendino mulai isuk neng mandeng srengenge. Toko ngisor terus dhuwur-dhuwur dipandeng terus.
genep 30 dino wis wis napa kira-kira ya nendak kelenger ya remeng-remeng Pak mripate napa Bu buto ndak kuat Pak ndak kuat dadi mata ini ada batasannya. Ojo ndelok dhati Allah, ndelok makhluke Allah sing rupa srengenge ndak kuat. Lho niki lho Pak. Pun jarja'alu lahu dakka wa harra Musa sa'iqa falamma afaqa kadzalikane waras waras apa ono wae nek wong mari kelengerno Pak. Sadar, sadar apa waras jenengan? Nderek pun sadar to waras nggih. Falamma afaqo mongko arene waras to sadar sapa Nabi Musa. Kala mongko dawuh sapa Nabi Musa, subhanaka moho suci panjenengan. Pangapunten Gusti tu betu kula tobat kapok wis. Ilaika tobat ilaika marang panjenengan wa ana utawi ingsun iku awwalul mukminina. Iku kawitane pira-pira wong kang iman. Pun mangke kaume nggih ngono, Pak. Mari didhawuhi kalih Nabi Musa nek aku didhawuhi. Apa jawab umpamane kalau kaum Bani Israil, aku ndak mau iman nang sira mahasira Musa sampai aku iso ndelok pangeranmu. Kowe enak tau didhawuhi, aku ora tau weruh, ora tau didhawuhi. Kelitele wong Bani Israil iki kelitele. Lho wong nah sing situk nabi kok padha mulane awake dhewe kok kate madakno kalih Kanjeng Nabi yo ora iso, Pak. Kanjeng Nabi mawon ketika Nabi Muhammad ketika kaum sahabat niku Kanjeng Nabi sholat teng masjid. Terus mantu niku sahabat tu melok-melok sembayangi Kanjeng Nabi, Pak. Aku pengen kok nang mburi melok makmum karepe dhewe ngoten, Pak. Diseneni kali Kanjeng Nabi kuwi ora kuat. Melok ibadahku ora kuat kok. Diseneni kali Kanjeng Kanjeng Nabi. Ya wis ibadah kuwi kuatmu piro? Ngoten. Pokoke aja ngelintuh. Mboten mawon nglindur iku napa? Ya nggih mawon mboten. Disenene kali Kanjeng Nabi krana ngertos. Kita niku mboten kiyat kados Kanjeng Nabi. Wonten tiyang niku sinten sahabat napa sinten napa Asma napa sinten Asma dudu nggih. Asma binti Abu Bakar. Ketika Kanjeng Nabi salat gerhana. Nggih. Iki salat apa? Takon nang babibike Sayyidah Aisyah. Nggih, takon nang mbak anem dulure Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah melok salat. Napa? Mbek ngene lho bisa. Oh, salat gerhana. Dadi ditakoni, iki salat opo? Batal ndak? Ndudune nang bulan iku nek berhala. Ngene to, oh gerhana. Melok salat. Melok salat Kanjeng Nabi. Saking dawane surate Kanjeng Nabi klenger sene, Pak. Saking dawa ne surate Kanjeng Nabi yo klenger. Lha wong Kanjeng Nabi niku nek surat gerhana niku macane 200 ayat sing surat Al-Qur'an mentek. Lha wong kamolan mlebu rumah sakit kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Paham nggih? Niku Pak. Qala subhanaka kita mboten kiyat mulane ketika kaum Bani Israil njaluk weruh pangeran iku yo ana wong Nabi Musa yo ora kuat kok dadak kaum njaluk lan nu'mina laka hatta narallaha jahratan ciri ana kaum Bani Israil aku ndak kate iman nang sira Musa sampai weruh pangeran ngedeng niku niten kaum Nabi Musa. Qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Maha suci panjenengan tubtu tobat sapa ingsun ilaika marang panjenengan. Dadi ada hal-hal sing mboten mungkin mboten dikuwati kalih menungso. Nggih punika ningali
nggih punika Allah, karena Allah sampun dawuh lan la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Allah boten badhe saged ditingali teng donya kalih mereka kalih peningal, tapi Allah pirsa dateng peningali tiang-tiang. Wa ana awwalul mukminin, utawi ingsun iku awwalul mukminin kawitane wong kang iman pada zaman nabimu Musa. Padha kali niki awwalul mukminin. Nek awal mukmin Nabi Adam ora ya apa? Lah paham nggih? Mulai perlu ditafsiri. Kados wau niku lho kan perlu wa wa faddalakum alal alamin, wong alam kabeh. Lah mosok terus wong alam kabeh Kanjeng Nabi kalah mbek Bani Israil, kan aneh. Kados ngeten niki awalul mukminin, kula niki awale wong mukmin. Ya apa Nabi Nuh, ya apa Nabi Adam, padahal Nabi Musa jatuh setan, ya apa Nabi Ibrahim, padahal Nabi Musa diutus sakwise nabi-nabi niku. Oh berarti awalul mukminin kawitane wong mukmin ing dalem zamane Nabi Musa. Ngoten, kudu tafsiri ngoten. Qala ya Musa, qala dawuh sapa Allah, ya Musa, hi Musa, ini sak temene ingsun iku istofa itu kamilih sapa ingsun ka ing sira alanna sing ngalahaken ing atase menungso. Menungso kapan? Yo menungso zamane Nabi Musa. Birisalati kelawan risalah ingsun, yaiku perkara sing digawa sebagai dia sebagai utusan ku jenenge risalah. Wa bikalami lan kelawan oleh ndawi ingsun, mokolane Nabi Musa niku kegelar kalimullah, wong sing langsung didawi kalih Allah Subhanahu wa taala niku. Fahud nek Nabi Ibrahim khalilullah, napa kekasihe Allah. Fahud ma ataituka, mongko ngalapo sapa sira ma ing barang ataitu kakang paring sapa ingsun ka ing sira, wakun lan ono sapa sira iku minasyakirina, setengah saking pira-pira wong kang syukur kabeh. Nggih niku. Dadi Nabi Musa dipilih dadi utusan kelawan langsung alangsal wahyu, langsung didawuhi dening Allah. Fakut ma'ate itu kawaku minasyakirin, kagem kita kita nerima nopo ingkang dipun paringaken, ridho nopo ingkang dipun paringaken dening Allah dateng kita. Mugi-mugi kita saged dados tiyang ingkang syukur, boten ngersula terus. Ngaten nggih niku ayat kagem kita, mugi-mugi wonten faedahipun. Wonten panyuwun Ibu Komah Karang Nongko ingkang ngandhang gerah, mugi-mugi dipun paringi jalan keluar dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ingkang sae saking Allah Subhanahu wa taala. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين. سلم رضي الله تعالى عن صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين، حمدا في نعمك تزيد. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظم سلطانك. اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة
إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفا والعافية المعبد الدائم في الدين الدنيا والآخرة. اللهم اسر أمورنا واسر صدورنا ونور قلوبنا واختم بصالحات أعمالنا افتح لنا ولأولادنا وذرية تلامذنا يا الله وأهلنا أبواب الخيرات والعلوم والحكم والأرزاق. اللهم إنا نعوذ بك يا الله من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشمادة الأعداء، ونعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من الأجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من الشك والشرك والشقاق وسوء الأخلاق وسوء المنظر المنقلب في المال والأهل والولد. اللهم إنا نسألك من فجاءة الخير، ونعوذ بك يا الله من فجاءة الشر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. مولاي صلي إِمَّا وَالْحَبِيبُ الَّذِي تُرْجَى شَفَاعَتُهُ لِكُلِّ هَوْلٍ مِنَ الْأَهْوَالِ مُقَامِي يَا رَبِّ بِالْمُصْطَفَى بَلِّغْ مَقَامَهُ وَاغْفِرْ لَنَا مَا مَضَى يَا وَسِعَ الْكَرَمِ يَا رَحْمَنُ من يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.